أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أسوة حسنة للمهتدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا wa maulana muhammadinir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajmain qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim amma ba'du Sa'adatil muhtaramin para alim, para kiai, ingkang sanget gulau takzimi, gulau cadong, barokah, do'anipun. Al-akhos, al-mukarram, penyepun, simbah, kiai haji, nur salim. Al-mukarram, babakki khudhori, babakki nasta'in. Al-mukarram, babakki hadik. Al-mukarram, babakki Ahmad Supratikno. Al Mukarrom Bapak I Abdul Qadir Al Mukarrom Simbaki Syamsuddin Al Mukarrom Bapak Ki Ahmad Irzani Al Mukarrom Bapak Kiai Nur Sotik Sahibul TPQ Sahibul Ma'had Bapak Kiai Misbahul Munir lan sedaya para kiai ingkang rawuh sinasa mboten lesbat asma karimipun sedaya ingkang sanget kita mulia akan, keluar ajeng-ajeng barokah doani pun para pepundan para pini sepuh Kaung miwah putri Kangtuhu Kinormatan para priogung pangemban adalah pengembating praja Bapak kepala desa adalah jangkeping para perangkatiipun Pangarsa Dusun tokoh masyarakat kedua RwrRT tokoh agama Imam masjid Takmir Masjid Imam Mushola Takmir mushola guru-guru ngaji jajaran pengurus ranting NU Muslimat Ansor Fatayat Ibnu IPPNU Banom dan lembaga NU Setyo Ingkang sangat kinormatan panitia penyelenggara pengajian dalam rangka khutmil Quran atas syakur lil ihtitam wal iftitah TPG al ikhlas masyarakat Kuwadasan. Kuwa ingkang sangat winantu suko basuki bapak ibu wali santri ingkang minul Ibu budi adik-adik para santri ingkang kinaseh sahabat-sahabat banser yang sangat saya banggakan jamaah sholawat ingkang direk ngergengakan pawiwahan juru pandoyo suworo Pak sound Sistem, ingkang kita trisnani kameramen dari tv akhirat nyuting ngaji mugum kuleh kanjaran syukur oleh oleh bayaran <tuh> nek oleh bayaran bejo kemayangan para khatimin khatimat adik-adik ingkang lebih khataman sedaya ingkang kita Trisnani, lan kita banggaaken sedaya ingkang derek rawuh wonten ing majelis pengajian Titi Laksana menika muga ngumpul ngaji dados sababiah gesang pinaringan rahmatipun Gusti Allah Allahumma amin anjalari slamet mulia bejo donya akhirat Allahumma amin murwakani atur puji syukur kainggahaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala inggang tasih kepareng paring rahmat nikmat dhateng panjenengan lan kula titilaksana menika tasih dipun kersakaken dening Allah kempal wonten majlis ingkang saya, majlis ingkang barokah Alhamdu, alhamdulillah alhamdulillah muko niat ngaji mangkeh pinaringan tambah ilmu sing manfaat ilmu sing dati wasilah selamat becondonya akhirat Allahumma amin sholawat salam lan rahmatipun Allah mukikatur katur dateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam panjenengan lan kula saestu mbutidaya nderek sunahipun DEREK dawuhipun DEREK tuntunanipun muga-muga diakoni dados umatipun Kanjeng Nabi benjing wonten ing Yaumil Qiyamah pinaringan syafaatul udma aminallahumma bejo pejane wong nek diakoni dadi umate Kanjeng Nabi sebab Kanjeng Nabi dawuh kullu umati yat nal jannah kabeh umatku besok do lebu warga Allahumma amin Kanjeng Nabi mboten ngendika kabeh wong Islam besok mlebu warga ning kabeh umatku. Sebab nek umat Kanjeng Nabi mesti wong Islam, leres. Neng nek wong Islam urung karuang nek diakoni dadi umat Kanjeng Nabi, mula aja Lho kene ya pancen mergo ana umat Islam. Ning ya ana Islam umat. Malah ana Islam thok. Umat Islam niku sinten? Ya muga sing ngaji niki sak keluargane sedaya Allahumma. Wong sing ngrasak agama Islam, yang nglakoni syariat Islam, istiqomah ngibadah bunga ngibadah susah tetap ngibadah niku jenengane umat Islam lah nek Islam umat lah nek umat salat nek ora umat prei nek umat ya poso Ramadan nek ora umat udut nang kamar wong pancen Islam umat lah nek Islam trok KTP ini Islam salat boten kok salat ngraube arang-arang Melakukan jenabi entikok kulu umatiat hulu jannah Kabeh umatku besuk mlebu warga, onten lajenganipun Ilaman Aba kejaba wong-wong sing bangkang, maknane mbangkang mboten purun ah napa onten Pak Osman wong dijak mlebu warga kok mboten purun Kanjeng Nabi dawuh sahabat matur ila wa man ya Rasulallah matur Kanjeng rasul sinten tiang sing tidakk lubuswarko Bangkang boten burung niiku Kanjeng rasul Kanjengna pinjawabkho men atau Anani dahholal Jannah sapa wonge ngaku iman ngaku Islam ngaku umatku toat marang ngaku mangsane salat yo ninda ke salat pandane akeh dadi wong loman wulan ramadan teko nglakoni poso mampu ya kaji nang tanah suci Daholal janah, ya kuwi umatku sing tak jamin mlebu warga, amin allahumma wa man faqad abah lan sapa wonge ngaku iman ngaku islam ngaku umat Kuning ning maksiat nyatane mangsane salat rata mang Anten mboten. Wong e jih Waduh. Ya kuwi umatku sing tak jak mlebu suar, ning ora gek. Kuwi oleh sak rombongan. Ngaku iman, ngaku Islam, ngaku umatku, bandane akeh ning jithoke leki kena ge ke nyimpen gedhang cethi lera karu-karuang. Anten mboten. Niku ya jih urip. Kok mboten mati-mati ya. O um malah awet umatku sing tak jahi mlebu swarga ning ora rong rombongan ngaku iman ngaku islam ngaku umatku ulan ramadan teko apa ora betah alasane kenang penyakit mah dengkulmu ra poso apa po mas mah umatku sing tak jahi mlebu swarga ning ora kelung rombongan ngaku iman ngaku islam ngaku umatku bondo ya ana tenakane isih roso umurung patek tuwa tapi nek dijak datar kaji cari wedi kuatir nek kesasar wong pancen potongane wong cet nek iki wonge teko kek do mesam <tuh> kok ukasemu uh, sing same sem ya moga-moga sing rawuh ngaji niki umate Kanjeng Nabi sing purun dicak mlebu warga dadi wong sing taat kabeh amin Allahumma Alhamdulillah wa syukrulillah derek remen syukur wonten titi menika keluarga besar TPQ Al Ikhlas saged ngadani pengajian minangka syukur dateng Allah proses taklim wa ta'alum belajar mengajar nang TPQ Al Ikhlas lu mampahkan risahi, muka-muka ke depan tambah ngeremboko. Lari ingkang sami ngau status generasi sing solih-solihah, sing mulangi pari istiqomah, hasil maksud, nopo ingkang tipun jongko setiur ka ijabah di ninggu Allah Allahumma. Titi laksono meniko keluarga besar tepegi al-ikhlas ngajak lan ngemotaken dateng penjenengan lan guloh. Saben-saben nampa nikmat saka Gusti Allah apapun wujudkan nikmatan, kanikmatan pinten pinten-pinter oleh padha syukur dengan harap muga-muga nek pinter syukur ditambah nikmat ingkang kathah Allahumma Bapak Ibu estunipun Gusti Allah nek maringi nikmat wis akeh apa cek pun kathah njenengan nek kon ngitung saged kok raisong ngitung sebabne napa Sangking katane persis dawuh Allah nang Quran wa in tauddu ni'matallahi latuksuha lan lamun Sri Ramodo pengin ngitung nikmat peparinge Gusti Allah latuksuha ora klakon isa ngitung krana saking katane nikmat peparinge Gusti Allah alhamdu kula njenengan diijabahi nikmat mboten pria Mas, alhamdulillah diparingi sukses. Wong mboten nyuwun diparingi kok. Mboten nyuwun diparingi pripun? Apa ana wong kuadasan sing donga kaya Usmarida? Ya Allah ya Rabb. Mugi-mugi oksigen dengan ingkang cipta akan diisep penuh sawit zaman Mbah Adam alisalam salam. Adam Semit, Adam Malik, Adam Zurdan, nanti Adam Muntilan. Mugi-mugi pun telas, Gusti telas, matek wong kuadasan. Dunia oksigen ngintek dewi mati tanpa meminta Allah memberi alhamdulillah. Niki, ngejel, operan nikmat luar biasa. Serengenge niku pak, ben waktu muter nang panggonan nih. Perputaran matahari midare ilmu antariksa namanya rotasi. Planet yang lain yang mengitari jur ono awan ono bengi. Sopo sing jaluk, betul nonton yuk. Ya Allah, Mugi-mugi amben enjing sengingi tukul mak betuntuk wonten wetan. Sonten sumur wonten sisih kilen pun ngantos prei gusti. Prei limang sasi mong sombaku remuk kia ini. Kek prei monsap sak pun, remak remuk mawon. Nopo male wonten rokok anjar jenane patra. Walah jebul singkatan regombaku patang puluh ming rata-rata. Mandeke polsek ming polsek, Ket gusti. Mulo barbaku langsung rayan kendaraan paciro panas jopon jeruk. Abukaang e ndak. Wong ing wedhus ratu khusus, ya Allah. Mugi padukon nukulaken suket. Hajeng kula ariti demel teden mendo. Nek mboten ten suket kula ajeng nyolong godhong nongkong Kang Sarno. Wong ing bebek ratu Gusti. Mugi padukon damel kroco kalih yuyu. Kajenge tadi bebek kula mendoke mlenuk-mlenuk. Gusti Allah kepriksa butuhane manungsa. <tutu> Iki nikmat yang kita nikmati bersama-sama. Bahasane politik secara koalisi. Nah, sampean ngerti ini isi koali. Lo ngerti mereka calon bupati ora Sido, mereka bojone ora oleh. Wah nek nyalon nang Magelang jane mudah milih aku mesti ya. Ana oh, temanggo ora oleh karo bojone nyalon nang Magelang. Masyaallah Magelang wis ana pilihane sendiri, dereke para alim ulama Nah, itu lak rampung perkara niki Bu nggih. Nggih. ya nek ulama lek wis sampeyan ora melu tatah ajak-ajak. Nggih. Masyaallah, Bu. Yeah. Niki nikmat yang kita nikmati bersama-sama. Urung setiap pribadi diparingi nikmat. Cobi tak matur. Bu. Yeah. Cobi dieling-eling, sampeyan biyen jedul lair nang no alam donya pun gadah nopo? Melarat-rat kerere. Oh persis sing pidhato niki. Bu. Jadul lahir nong alam dunia sanging lebat gua garpu medal pun beto nopo. Kurungan beton beto? Wah wow, kurungan sekon jeru dukunnya semaput. Beton beto nopo nopo bahasa Inggris yang beton kalian tuh, gey the blejet. Nge, ini gua Inggris ni. Bu, lahir nong alam dunia jenengan langsung ngerti nopo. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna ta shay'a <tuh> Lan ingsun Allah sing nresake kowe lair saka guwa garba ibumu kahanane padha la ta'lamuna ta shay'a do ora ngerti apa Orang ngerti apa-apa niku bahasane Prancis Lula bener Bu jedul lahir nang alam dunia jeneng langsung iso apa nyeruntul munggah meja masak ke kelas dom yang iso nopo nopo saiki dipikir mentambah syukuri Allahumma Allahumma wonten griya pun gadah napa-napa leres rawuh mriki tak delok ya do nggawa apa-apa nek ana sing blejet-blejet mesti kon bali karo banseri jenengan dugi mriki nandake wis ngerti napa-napa ngerti nek ana pengajian nggih rene merga wis isa apa-apa sedaya famin Allah peparinge Gusti peparinge Gusti <tuh> siro lair anong donya orang gawa apa apa orang ngerti apaapa -apa. Mbak ya padarumangsan يا ربي صل على رسول محمد سير الأولى والأنبياء والمرسلين الغارقات من أولى يا ربي صل على رسول Muhammadin siril ulal wal anbiya wal mursalin al ghoriq man awala <tik> lahir no ngalam donya orang nggowo apa-apa Orang ngerti apa-apa saiki wis duwe apa-apa ngerti apa-apa kabeh peparinge Gusti Allah iku kanugrahan saka ngarsaning pangeran ana sing saiki kep dunungan bondo dunyo ono sing kesampiran derajat lan pangkat gulo bagian ngelingake bondo dunyo bisa sirno derajat pangkat bakal oncat kabeh iku kane amatan neng pangeran ya Robbi salli ala rasul محمد سير العلا والأنبياء والمرسلين الغرحات من أولا يا رب صل على رسول محمد سير العلا والأنبياء والمرسلين الغرحات man awala Salu ala Nabi Muhammad Setunggili pun surat Al-Quran Satu ayat disebut Nek buat kalian itu telung siji Fabi ayyi ala'i rabbiku matukan ziban maka nikmat Tuhanmu yang mana yang kau dustakan guys Oh saking nikmat nanti ditakokake, mulo dhewe kandha syukur. Ngeten nggih Bu Linangkung masyarakat wonten kuadasan khususipun. Syukur nang Gusti Allah nek jaman kaya ngene kok putra, -putra ini, Seda gelem ngaji. Nggih napa nggih? Jaman cilik kula nek ora ngaji ora kan, cancane. Ning zaman saya kadang-kadang nek ngaji malah ora ono kan jane. Kok putra putri jenenge sedo gelem ngaji niki termasuk nikmat yang luar biasa. Seneng-senenge wong tua nikmat nikmati wong tua nek putrane do gelem ngaji dadi anak sing saleh salihah Allahumma amin. Ning sedih-sedihe wong tua nek anak wis ora ngaji, gawene cekelengane HP, jaluk pakai tang. Ora oh, wae nesu anak arit nempiling dasi nek kuwi ngoten. Ah niki mlo monggo. Yang kedua, syukur meneh masyarakat kuadasan. Isih ana piantun sing kersa mulangi nga, ngaji. Niku lak kanugrah niki. Termasuk masih wong tuane kepen anake ngaji, anake pengen ngaji ora ono sing mulangi, arek mulangi sapa? Lha nggih napa nggih? Lah mulo niku kudu disyukuri. Lah carane syukur pripun? wong tua memberi motivasi datang putra putri ini supaya tetap do semangat lek podo patos ilmu agomo ngerti gak buke moga majlis lono tp kini pengajian kata maniki lari ngaji teng tp kimeriki dati wasilah tumuruni rahmati Allah kanggo masyarakat kuadasan Allahumma luwe-luwe sing singkoyong ngeten pak bu Temanggung, Megelang, Aman, Rano Musibah, Alhamdulillah. <tuk> Tapi presano talangan televisi, yo nang belahan bumi mana saja banyak bencana musibah. On tentu yang tanglet lek gula Pak Usman, pripun Cak nih, tetap kasih kasih musibah nih, sebab ini, sebab penopo. Lo jawab sekejo. Sebab dunia ini umurim pun tua. Bu, saya tua ni, saya sayi, nopo saya rusak. persis wong dukun. Nggir ta? Isine donya menungso saya rusak. Penyebabne napa? Lah niki, Kanjeng Nabi dawuh, "Halaktu ummati bisyai aini. Rusake umatku penyebabe rong perkara. Siji, tarkil ilmi rapatek demen ngaji." muga muka, -muka bola-bali ngaji dadi wong sing nampa rahmaté Allah, slamet kabeh Allahumma Putra-putri jenengan sing isih gelem ngaji nang TPQ, nang madrasah soko nang pondok-pondok pesantren, kita harus yakin ke depan arep dadi generasi sing paling slamet Allahumma amin. Loro jam ilmu ali, demen ngaji ning jad Mekiklik karo bondho. Nek kuadasan ndak ngerti meki Rusa'e umatku merga rong perkara Ora ana Ora ana ya serapane wae nek pas selawatane tabuh sapa wae lena no bakale cilaka Siji tinggal ngilmu, loron numpok pondok Siji tinggal ngilmu, loron numpok pondok Solli wa salim da, alamada Allah Allah, solli wa salim pingendika halaktu umat di aini rusak umatku mergo rong perkara siji tarkil wong islam nang desa ngaku NU ana je ngaji jabane malah nyerekke ati yu mbok melu muslimatan mel melu mergo Allah tanggane kene iki wis ngojab ngaji zikir salat apa salat nyatane seprono seprono jemlarat eh walah oon oon lu nek wong kuadasan wong banyu wong dukun bandane si TUK suke melarat mau nonton nonton singgol karung ibadah gini mau gini singgole singgol nih sergep peralik ikhtiar nyambut damel karung kia kok darah nyambut gawe podo ayah ini balandewi Mong nek kula njenengan ngibadah siji niatana golek ridane Gusti Ilahi anta maqsudi waridaka matlubi loro golek sangu men selamat mulya donya akhirat Allahumma Tidak tiga wegah nyambut gawe lalingi nang kene wonge Najan bandane kadah ning uripe ora berkah najan bandane kadah ning uripe ora berkah sallallahu wasallim dalil alabad Allah sallallahu wasallam kang minulya dadi nek dhewe kok duwe generasi sing saleh salihah uh seneng-senenge wong bu nggih syukur-syukur sak mangsa-mangsa kula njenengan bejah sing siji prinsip paringana khusnul khotimah Allahumma loro muga-muga nduwe sangune Allahumma sangune ibadah telu muga-muga nduwe tabungane Allahumma tabungane wong mati kuwi tabungannya terkesin jenengan pelon jenengan pun pecah neng isi isong uduh isi ison cukup ganjaran asring nah gitu kita aturaken kanjeng nabi ngendika ida matabnu adama ing koto amaluhu ilamin salasin ketika anak cucunya nabi adam wafat meninggal dunia maka terputus semua amalnya sing menisergap jamaah mbasan seto ya wisra jamaah toh panggonane kadang ngarak nenggoni ngarasasi, sasi nek ketempelang mati toh nge sing mau nesok ahli ngaji ya lereng lek like ngaji ahli moco lereng lek like, moco Quran kabeh putus termasuk sing ngelakoni Allah ya lereng lek like ngelakoni Allah ono telung perkara sing ganjarane urano pedote siji sodakotin jariyatin masjid dibangun urun langgar dibugar bayar pondok didirikan urunan. sak mampu nih wong kuadasan titip amal jariah untuk tempat ibadah rampung bangunan nih kawi ibadah kok sing cota kok sedo jangan khawatir pahala tidak akan pernah terhenti alhamdulillah Mulane ono pembangunan tempat-tempat ibadah, yo melu titip amal jariah sak derajat mampu penjenengan. Gino bangge, orang hitung semen setunggal, terk eh, aneh sok -so tak kok kata lah remen to. Hanya buatan sak tunggal truk Pak Usman guys tunggal atau sak Insya Allah itu ngane podo. Hanya buatan kiat Pak Usman kelompok tua sani gimba. Hanya buatan kiat tak kok ditinggal main tusungi sing nom nom. leneh yang mampu, nek ram mampu, sak mampu ni wang sota kor aku oke. Okay. Sing penting atine ikhlas tur kata, paham teman-teman kasih teman tua buat nek model khususnya nang kuadasan nek sota kocok gaya pralon kok gaya odol tapi tani odol kok pralon iku nopo pak Osman oh beda odol iku nek ora pejet ora pinggirin bangun tpk, urung rampung mongko sugih nek ora pra, parani nggo proposal orang ngetokake panjenengan rombongan odol kok ya peceto saru nek ngari si, matune sid ini lumayan timbang pentil ngertos pentil ke mumpong lebok ke angin terus gini apa ke ngetok ke parah belas metu putri banin jebluk suge kok cedil kok pentil jebluk kawai ya sodakoh niku mas tatok tum sesuai kemampuan ini nama ke Saiki nek HP ini Android lo mana kok nun sewu malah orang minta Oppo nih kok malah Apple utawa nun sewu tambah mana gelangis kok epek epe tekan kelek kok kok nek panitia nih gitu kok tak amal kok sota kok, kok lima sewu ah rasem bedo tumpah ane PC kok lima sewu ah rasem bedo ya padahal nih di lo mana panitia nih aja nyonya amal jariah Nggih, ayo sing numpak PC ing ngacung. Sing paryo ngacung. Sing bit ngacung. Nggih ya kan ana derajat teno pangkat to ya. Nggih, sing numpak mobil ngacung. Ora ngacung, sing mlaku ngacung. Oke. Okay. Nggih. Nggih sakderenge won rasake matur nggih Bu nggih. Niki panitia badhe amal jariah. Oke, bapak ibu yang ngasih ngasto arto mang rokok duit deh, sing ranti duit yang rokok rokok apa nih ya? Eh, maksudnya enggak, mbok menawa ono android yuk cemplung ake kota amen di panitia nih gue, yo panitia, nah, aku kena di dol duit mau, Oke oh, kotor satu, yo panjat satu, yo panitia,

Ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, dana, ya dana, ya dana, ya dana, dana. Mari keluarkan dana. Salatullah, salamullah, ala rasulillah. Salatullah, salamullah. Ya dana, ya dana, dana Ya dana, ya dana, dana Ya dana, ya dana, ya dana, dana Demi Islam keluarkan dana Salatullah, salam Allah Alatuhu Rasulillah Salatullah, salam Allah Ya dana, Ya dana, dana, Ya dana, Ya dana, dana, Ya dana, Ya dana, dana. Gonolapala nato dana. Soalatul Allah, salamullah, ala tauhur rasulillah sulillah ya danah ya danah ya danah ya danah ya danah ya danah ya allah robbal baraya salatu allah salam ala qa rasulillah salatu dong dereng adhurung sing nang dompet buka dompet gose urus mantabi sing nang kendhit uculikan ya mlotro wa neh sing ora nggawa nyilih pinggire nanging sesok dibelek Sholatu Allah salam Allah ala ta Rasulillah sholatu Allah, Allah ala ya habibillah sing sedekah tak dongaake usahane akeh badine Sing lajang cepak jodone sing rondo akeh ake Aga ake panik bojone akeh sabare uh, malah ke bojone ora dadi yo siji sedekah jariah muga muga niku dadi sedekah jariah najan to kula njenengan pun pecah sok dipaneni ganjarane Allahumma ingkang kaping kalih ilmin yuntafa'u ilmu sing manfaat manfaating ilmu ora kudu mulangi maca Quran sing paling apik nggih niku niku bagane penyepun Pak Kiai Misbahul Munir Gitu, Orang kutu yang paling apa ngoten ngotan khairukum man al-Quran wa'allamahu rawahul Bukhari Wapi api e menungsoke sing soki ngaji Quran basan paham mulangi marang wong lioni Wapi api wong orang itu orang kutu kok Hancur titip ngil manfaat ribon gampang kok Ngeten misalnya? Mbah Mbah Putunin jenengan lumpuh mpaman itu yang ngumpul lenduk ampun Mbah, nah, ambane ora omong. Nggih. Yo nek mangkat ngaji, mangkat sekolah aja lali pamit ro wong tuwane, berkah pandonga men manfaat ngilmune. Salaman dicucup astane wong tuwa luruhne minangka takdime kowe karo wong tua, tua. Medus kong omah uluk salam, lebu omah yo uluk salam aja lali nek iki tuntunan saka Kanjeng Nabi. Nggih Mbah, cilik-cilik nek mangkat ngaji mesti pamit. Maajeng mangkat, ngati-ati aja goyan yo. Nggih, ampun nggih, Pak. Yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wong liya gumun kok apik temen sing mulangi sapa, Nduk? Simbah mbah mba ngendi? Mbah pun sedo. Ya Allah. Nopo kiriman ganjaran sithik ngelmu ning manfaat. Maam yo maam bareng karo mas yo. Nggih, Mbah. Men enak bareng-bareng ning nganggo tuntunan sing apik wijik, nggo asta sing tengen karo lenggah. Nggih, sak diring mam donga nggih Mbah sok lek mamah ping 30 ping 33 aja kaya wong wadasan gek melu langsung diulu Mbah <laughs> nek mamah karo ngitung carane pripun tak warite teorine sak iki tirokake nggo terus dipraktekake ya oh mus kremus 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 mus kremus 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 mus kremus krem, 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 ayo Mbah Bar maam ya ndonga nggih Mbah cilik si maam ngadoh sing apik. Wong iku nduk, maam kok apik sing mulang sapa? Si Simbah, bae ngendi pun sedo nampa kiriman ganjaran meneh. Sithik ngelmune manfa manfaat-manfaat. Arep te kula Pak Usman, pripun Mbah? Lah putrire kula sedoyo alhamdulillah orang nte butuh renggan. Mboten maksude lek dite manfaat pripun carane gampang, Bu. Mbak Yu karo Adi iki Yuswa Sepuh Sintan. Mbak Yu toh. Ini lah ono toh Adinewisar kemimpatan. Mbak Yune denengi rakan-rakan lah. Iya ono toh. Ano toh. Mbak Yune Sopo. Oh, cuman ini Mbak Yune tak tumiang. Mbak Yune Adine. Hal Mbak Yune Sopo. Mantap. Adine Sopo. Adine Mbak Yune. Lalu Adine pelalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene ya. Oh, oh, yu. Gak apa tau, yuk nonton sinetron, yuk mudeng karepe, yuk orang yang prongas-prongas doku weh, yuk apa, sampe yuk suwane piro, sampe yuk, ee, swidak limo, ngesedak nomo kek, nomo tau yuk singkatan, ngarik ngenteni metune nyawa, sengomong sopo, Usman Ridho. Sama-samaan itu buyut itu yuk, iya itu dua lorok. anak nyebut sama-samaan itu mbah buyut. Mbah buyut itu singkatan, sama-samaan itu berdiku mbah, papan sing Sama-samaan itu apa, Usman Ridho. Sama-samaan itu ada di jamaahnya itu yuk, iya muslimat NU. Alah jamaah anyar. Jamaah opo, Jamaah pitulas pindo, untune telas pipine kendo. Mesem sidik rumah seneng kaya persimak lampir. Orang ibadah sih gara kapan sama gitu? Eh ya limang waktu tak lakoni, kau beli abad dia orang lali. Maksudnya aku sama yang malam Jumat ya yuk. Timbang wis tuwon, ngaruh TV klesetan, menerangi so imah karifan gunawan. Lu becek melu yasinan, lisani genderes koran, seminggu bisa lu mati bang ora babar. Cok pingin melu ya, nih aku rai mau cok Quran, harus semang mau cok yang penting teko. Eh, dah jarang. Oh, wingi martabak mini, bakwan, terus jeruk. Terus nang kono kata yu, molen. yuk terus tambah karungan anu, putu ayu, karung nogosari, anon city, soto. Wis nek ndo aku tak melu, melu wa yu melu wa. Mun sampeyan wis tuwa, melu. Mone ora iso maca. Gandeng melu ngrungakake karo nyimak, ora nyimak akhire melu-melu maca. Melu akhire iso maca alhamdulillah. Aktif, akhire ngecek wong liya. Yu melu yasinan. Wis yen yu aku ora iso maca, aku yen ndra masa, masa wis maca. Ya aku ya gumun sampeyan iso maca, mergo melu. Ya wis aku tak melu, melu. Lah kok Adi sing ngajak pertama sedon si dhisik. Neng nek Mbak Yu nek karo kancane sedo si nglakoni, man islami sunatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amilah biak batu ila yomil qiyamah sopo ngajak-ajak nang perkara sing apik ditiru karo wong sing dijakwi senajan to sing ajak wis itu, nenek sing dijaki kok wis isih niru lakoni Umah, malah ajak wong liya monggo ganjaran nganti tekan dino kiamat rono pedote alhamdulillah ayo ajak-ajak nang perkara sing apik ngoten nggih Bu nggih nggih niku sing nomor kali Ngelmu sing manfaat nomor tiga waladin solihin yat anak yang soleh dan solihah yat ulah ke wong tuane men soleh solihah kudu di ikhtiari gini bagai gini wana ikhtiari wong jawa ngonton ya pancen gudangnya ikhtiar anak wong pebojuan wis keparingan momongan jar wong Jawa takoni. Sipirang sasindu. Nanu Mbah Tigangwulan. Alhamdulillah. Ngono le, nggih Mbah pun ayo melu seneng, ayo karo prihatin nek nyai mu wis hamil kuwi wis prihatin wisang. Wo syriadh wong yerkoso. Sampeyan gelem prihatin, kok ngoten Mbah poso Senin Kamis. Insyaallah mbah, sunat poso senen kemis, nek dino senen poso nyenen, nek dino kemis poso, poso, yang ngemis rahmati gusti Allah, mbah, Insyaallah, nah, ngesu, nek semur patang sasi yotisota koi, niatono as kotu tamna ul bala, yot niatono lek sota men nolak bala, men sehat sing dikandut, sehat sing andut, mbah, Insyaallah, ayo ngisuk nek lahir bocaya aja lali di fa'ad dana fi yumna wa fi udunil yusra dadani telingan tengene dikomati telingan kiwane sehingga dani sinten pak Usman apa pak ne lari apa pak ini pas bocah lari pas kerja teng yojo mbah kakung mbah kakung mau tidak teng sabin ayo mbah putri eh mbah putri asal adan asal nek adan ki ngadani bayi ne nek ngandani masane luhur kok Mbah Putri geger sak kuadasan ala ning masjid kabeh sing ora arep masjid ning masjid ora jamaan, li sing koplake sapa to yu nah. Pak Usman pripun nek ngandani bayi lahir niku sane meta lagu pundi apike malah ora semang lagokake wong niku mung andan ikhtiar ikhtiari men bayi weruh donya segebyare kaya ini sing dimirengke pertama nggih menika kalimah thayyibah asmane agunge Gusti Allah niku ora semang ora mang, mang dilakoke tempelken teringane Allahu Akbar Allahu Akbar ngoten niku mawon lagu Mekah Allah marullah wa akbar kaget mlebu meneh kala ngetokake meneh kiai rakono kono ra kene padha yuyu piye bayi lair kon ngandani kon ngomati apa pancen nek mbiyen dukun kon geblak ambene ping telu men dadi cara kagetang ana benerin niku Ngen kula niku sing sakniki pun sepuh, mbiyen gek lair lak kula ya urung ana. Mesthi geblage ambene ping 3 karo wong tuane. Nganti sepuh jan. Ampun mboten kaget tang. Akuon sepakere ya serup pitu mboten kakek njogo rumah mawon niku. Niku men kula pun rada kathah kene jane rada parah. Menek wonten mboten wonten gebok sing geblek ambene kalih mboten wasman ya ora ana. Nek geblek ambene ping 3 dadi ora kaget tang kepirang gager sak lawase gampang. Pripun? berontong ke mercon 10 meter ini aku bayi ini kaget, mati <tuk> tapi nak cara kula ya teko -no wong Kiai NU model kaya ya moderat ae. kok mati minangka nganggo tuntunan agama ya apik, geblak ambene nganggo ugemane wong Jawa ya apik ning tulung aja kesel nek geblak. Sebab wong temanggung niku saniki wis okay akeh banget karena menjadi kurban, kesel nek geblak niku so wong temanggung pun kathah. Wong budhek ning kagetang. Nek ngaji kalih siap-siap kudu ora mudeng barang sampeyan. Kudhu mumet ndase barang to. Budhek ning kagetan. Apa ana Pak Usman onten teng panggung, Bro, nek kene malah wis okeh. Jontene wong budhek kagetan iki. esuk ana no swara. Allahu akbar Allahu akbar. Boten krungu panjen bu bodhek. Ora klenggot blas, turu ya turu wae wong panjen bodhek. Niku wong bodhek. Mbak-mbak apa? Muri mung tukul kas, kipas angin, mesin cuci, alah apik-apik langsung tipes. Niku cirine wong budak, ning kaget. tang. Adan domongi lirih masuk angin. Niku temanggung pun rada enteni. Kene jari rada nemen. Esuk ana swara assalatu khairum minan naum. Ora krungu budeg. Ning basen domongi kang apa pesaingmu bisnis keto wingi ngedonake siklun telu ke ra yen kabeh bek rumah sakit bali mati. gini ne wong buthek ning kagetan sinaosa ngandani bayi lain niku nek hadise panjeneng hadis dhaif ning hadis dhaif ki kena gawe pedoman afdalul akmal ngono wah kang opo kowe bayi hadise dhaif terus bagusne anakmu are mang dandani yo yo iya ha terus tembangake wae begitu lahir, cengeng woe apa ora iman duwit teh kanggo toko banyu setan ayo umur 10 tahun men nang prapatan omboke um, goblok bapake kempleng baniku masyaallah pun lajeng wonten dawuh ngeten kullu ghulamin murtahanun bi aqiqatihi Saben ana bayi lair iku dikadekan kan dengan akikah. Mula nek kepen wong tua gampang gula wentah ke anak supaya anak do gelem ngaji, gelem salat, gelem ngibadah kon nebus nyembleh wedhus. Inggih menika kekahang. Li hulamin satani wali jariyatin satun. Nek putra kakung wedhus loro, nek putra putri cukup wedhus siji. Bapak putra kakung kok bapak ini minta diwadu siji? Sah, mengekai putra kagung diwadu siji, nek pancen dua ini. Ini ini, jalan jarak tadi tidak sah. Akhirnya wadu siji ini di pintu jalan asli ini. Namun kakang lorona, mbak ilorona, adina lorona, masih di nyebelah siji. Orang sah cek tilak. Kenapa ini nyebelah Tutbahu fiyawmi sabiihi, nyebelah wadu siji pada hari ketujuh dari kelahiran Ipun. Mbak Sanwis dikekai, Ning nek upama urung duwe sing penting urung akil balik. Wakilan ajaantos akil balik nek wis direngkuh wong tuane wis sah di KKI. Contone yatane wis sekolah SMA, ning ragate ya wong tuane mbiayani, wong tuane ngajine wong tuane nggih iso di, ha, dipun KKI ngetan. Lajeng wayuh laku koyo nyukur rambut e, prosesi ngibadah syariat tuntunan. Ayo meseni karo shalawatan, karo shalawatan men ya. Uh, uh. ya iya ta nggih nggih shalawatan oh, nyukur bayi nganu ya tokoyo ojo nyukur wong tuwae meneng ae oh, ya shalawatan asroqal wayukhlaqu wayusama kon maringi asma sing ngapik Asma sing paling diremeni ro Gusti Allah nek putra kakung ngendikanipun Kanjeng Nabi matu'u bidalahu nama yang menghamba kepada Allah. Contone Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Karim, Abdur Rashid, Abdul, Abdul Khaliq, Abdul Arif, padha dene Abdul ning Abdul Butun. Ngabdun ki ngawurah, butun pira-pira weteng artine mangas.

Betul asmani malaikat, asmani para nabi, sinten Yusuf, Zahya, Zakaria, Soleh, Harun, Ismail, Ibrahim. Syukur asmani Nabi Muhammad, Muhammad Sodik, Ahmad Mustafa, Muhammad Nurul Huda, Ahmad Toha, syukur Muhammad Usman Ridho. Apa wi? Nek betul asmani para nabi, para sahabat. ini juga Qur'an ini angsal, takkan orang yang mengerti Qur'an angsal ning takkan orang yang mengerti Fas, Alu, Ahlal, Dikri ingkuntum latak lamun, ya matur Pak Gimis, Pak Gulmunir, Pak Kiai anak gulau kaku ngajeng tak teman-teman jenenganang Qur'an, dipun Pak Nyonsyewu jipun Pak Dosakan, orang-orang ini orang yang mengerti ini juga Dewi jenis apa kan ini? Islam, momen Al-Qur'an tidak cukup lanang apa? lainnya jenis apa? Ibn Saiton Artine apa tuyul? Anak-anak setan lak demit. Ane ah, wedok jenis Siti Al-Baqarah, gadah wong sapi we wedok. Bakaron ki sapi nek bakorake lak sapi wedok, ha gadah wong nek konange modele wasan wis diparingi asma sing apik, sing ora kalah penting. Kanjeng Nabi dawuh, manahal walidun waladahu afdalu adabin hasanin. Orano wewes kau wong tua marang putra sing luwih utama Kecuali wong tua didawi mewe putra nih, pendidikan akhlakul karimah Apa tujuan nih? Men putra putri ini dong ngerti sopan Subok Unggah Lembah Andap Toto Kromo kok Mengerti padasan. Yo pulang ngaji bapak ibu ne dewi. Cilik pondaseni iman. Kenal kebab akhlakul karimah. Wari ngaji bab pesolatan. Wari mo Quran, Wari alip alipan. Wari bak Wari ya. Ya fatkah tanwin yan. Ya ya'an. Hanek wong tua nih buatan sakit mulangi mbak Pak Usman Indahnya Islam ada ruhsah keringanan Serah norengon kiai nang pondok pesantren Guru ngaji nang TPG Cor nang kiriyo nang TPG al ikhlas ustad nang madrosah Wong tuane Siji memberi motivasi Loro ngawat awati Telung ragati memberi motivasi mripon mangsane ngaji bapak ibu ngendikan nduk wi jam smene lek mangkat nggo ndak telat nek bodho ndak ketun tembe mburine niku bagane wong tuane nggih Bu nggih mboten bagane lurah e lurah ndek tugas dhewe ngelingke masyarakat nek wis ono SPPT enggal lunasono pajeg e kuwi bagane lurah kaneng maurang ngomong paceg ya kula ngomong misake tak ewang-ewangi lurah itu, Nah, karobolane dhewe Pak Lurah yo kan ngumake monggo gunakan hak pilih, mijeng milih beris, uh, nopo, bupati kaleh gubernur sesuai dengan hati nurani panjenengan, sing penting beta pilan, sing penting guyub pelan rukun. Woma njenengan bupatiné menlobrana mersici nggih mboten napa-napa, gubernur menloro men padha karo Usman Rida. Oke, okay, alas nama ora lurah yai kula sing ngomong Nah niki masya Allah niki niki memberi motivasi ngawat-awati terus memberi motivasi nomor telu ngeragati Sebenarnya pengen anak sing soleh solihah huh? bu nanti tahun derek jaroh jaroh sekau begelang ring demak kemana nih kebelut tekan kono langsung kebelut pipis tau pipis pisan bayar pirang. piro piro rongnya bu pisan kayak kui pipis pisan bayar rong anyang anyang ngemuran teh oke okay. <tik> Ming titip toyo seni cukup orang no gunane najis hukume bayar. Sagi. titip putra nang TPG nang madrasah nang pondok kok ono ragate biasa. Nek bisa tipu putra sing soleh solihah sing mulangi kiai ini guru ini ne, ustate neng neng bisa tipu putra sing soleh solihah sing bejo wong loro ne leres pengajian akbar ngatri ke Skot, Jakarta utawa kiai sing terkenal terkenal wonten ing dasar sing kori mbak nyambat kau ngendindi cah ke neono oh, suara ne ape mau ya an fase Alhamdulillahi <tuh> rajim Bismillah. Don ta Allahu Niki teori maca Quran buka tutup guys Aku lek ustazene Mekah ra kok Bu Anane nang Temanggung nang Mbulu Nggih warahmatullahi wabarakatuh Wah bocah edun kejlik Bung ajeng napa kudung ejo muslimat lho. Ya sing keri dakjakene anae Yadi. Bojone Tiah. Hayo iya, bapakne Katut Apik, ibune Katut Apik. Sing mulange ora Katut, kasihan. Yakin. Eh, Yadi ke wonge meneng ning pinter ngarahke anak jeneng kok Yayu, Tiah ke telaten. Bocah urungane ngaji, trake bali petuk ben sore. alah wong tuane gelem labuh sa'i ya ngundhuh ya menungsa anger gelem labuh urusan agama ya bakal ngundhuh sonang akhirat ane ayo ya kelingan mbahne bocah mbiyen gek sik sugeng jamaah ya mempeng oh nek ngono jenane wong temahku kandha kacang ora ninggalan jaran ya kacang ninggalan jaran apa kacang garuda ragumun Aku asyik jikaru cabing gindalan kaya yoyu ngendi. Kaya kono kaya samping kelas dulu kaya ke meteng. Astaghfirullahaladzim. Anak iso apa tau? kalo Oh pas. Uang bapak ini nek ngarit kawah nyolongi degan Ah. Manik kayak nom ya mentel kok ya. Awang ah, mbah ini ya juragan airi-airi karu kluduk. Kawah keplek kok ya. Ah. Anak soleh solihah. Wang tua diracati mulion dunia akhirat. Allahumma. Nenek anak kok ya enah ya enah. Ngertos yanah apa yo yaknah nah. nah. tua wong tua ra wirang donya akhirat nak utobi lahiming duwe nah, putra ngerti ngaji wong tuane katut aji duwe putra ngerti ngaji wong tuane katut aji Ari kala wong tuwa sedo poton to nyuwunke ngapura ari kala wong tuwa sedo padha donga nyuwun kenging pura salatullah salamullah ala tur rasulillah salat

ngaji wong tuane katut aji wong tuane sedo si, ndonga njalukke ngapura Allahumma amin oh, aja menek wong tuane wis sedo anak saleh salehah wong tuane sing urip nang alam donya ya isih gelem ndongaake terus kok badhe salat robbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira ni Jenazah jenazati angkat menyangkuburan Anak soleh ngaji pebarengan Mojo yasin tahlelan koran Nyewon ke ngapura marang pengeran Mojo yasin tahlelan koran nyuwun kengingapura marang pangeran salatullah salamum allah maca Quran maca surat Yasin Allahumma niku nek anak ngerti ngaji enak bodoh, wong <Sing> rukun rugi opo maneh ra ngerti ngaji Ari kala wong tuane mati malah ketungkol nonton ana oh, no, anak sing model ngono okay. kowe Ari kala wong tuane mati malah ana sing dolanan rem. anak edan jenazah diangkat menyangkuburan anak bodoh malah tukaran dorabutan bondo warisan kakang adik cotos Dorebutan Bondo warisan Nganti tekan Pengati Ini ku anak edan Ini Lho nek anak soleh ngerti ngaji ya Allah. Wong tuane wis tambah mempeng ndongaake. Nggih napa Malam Jumat yasinan. Jajal jenengan mangkat yasinan. wo oh, mireng suarane putrane gek yasinan remen mboten remen alhamdulillah ana aku gek yasinan nang kene to ngene ya nggih ning donya iki aja dodho sing saleh saleha ya sing yaknah sing saleh saleha malam Jumat mujahadah yasinan tahlilan sing yaknah gitaran nang perapatan. Sing gini, Bismillahirrahmanirrahim Yasin Walqur'anil Hakim Inna minal mursalin Ala siratim mustaqim Sing soleh soliha Sing ya nang nah, perapatan Duh emin Mengapa kau mau dikawinkan emin Hati riso ditinggal dirimu Amin Hatiku jadi gelisah Duh Amin Ingin mati tak Onong onong bah? Coro anakku kancane yasir, entah lalu Mani perapatan <tipun> tak tendang kon <tipun> mingat Le timbang gua rak mirang, mirang ke bapak mulan makmu let's go tafadil ukrus uh, min karyatina kuadasan ayu understand yes i understand pak ayu kena pak kena dengkulmu pak nek aku lunga sampean sing getun ngopo kelangan dok siji Rapa apa-apa ilang-ilang dok siji gampang makmu men ngendok meneh ngendok gampange kok e eh. hmm. nek bapak ning ngono ibune le mumpung bener ngetik, nih bapakmu Bapak mau sing titip koyono, mana aku sing ketitipan. Sangang sasi 10 dino tak gembul nang petengan lahir gratis tanpa tak jaluk bayaran. Ndak onten bayi lahir cengker wewek yo entile ndekos. Eh, weteng gedhi renarene tak sambi salat kemeng tak lakoni ngangsu pegel tak tandangi turu miring kok dibanduli engko pokok glundung kanjel balvoli. Ngetokke sramu taing pati cilik tak didik tak gedhi tak isik-isik men dadi wong sing apik dadi wong sing mulya nek wis mulya aku ora butuh banda donya aku wis mati njaluk kirim donga malam bali lor wonten bapakmu ngendi kono alah tekel di mbapakmu dadi oh. banyu ora bakal nyawuk godhong ora bakal nyuwek ila lan dok siji ra popo bapakne aku siap ngendok meneh njih so, bapakne ndok ngendok ayo ah, ya so, ibune nyanyi ngendok lagi ah. ya aja ngono sing penting ayo diarahkan bu Wong tuwa ndek tanggung jawab besar di hadapan Allah. Nggih napa Anak iso kadang jurung wong tuane tambah gampang mlebune swarga Allahumma. Nek orang hati-hati kadang anak malah ora iso ngeret wong tuwa mlebu neraka na'udzubillahi min. Mula ya monggo dididik diarake sing sae. Kon ngaji nang TPK, nang madrasah syukur diteruske nang pondok-pondok pesantren. sebenarnya nek derajat pangkat sing noto sing ngatur Gusti Allah. Nggih, okay. ora uh, Gusti Allah sing ngatur derajat pangkate de menungsa ngoten pun rampung gampang ngoten. Monggo isih wektu lan kesempatan ning urip tetap diwatesi, si, Bu. Urip niku tetap winates, nggih. Okay. Sejatine ning urip iki cirine pengajian Usmarida nek wis ora rampung. Hurep <Syuruh> <Syuruh> ngalam dunya prasasat mung mampir ngombe. Ku dadi uripno ngalam dunya sedhela kaya wong mampir. Nah ke tetok nek ki ora niku diculke ndase gondelipun putute Nyatane aku angel bukake kok durung timbang angel tak wake dike sampeyan e, sampeyan pon nah. hmm. nang dunya kaya wong mampir nggih nggih matur Kiai jaman milenial ke -ki, ana kiai nyedot ngesok ana kiai ngokop Arti ini nang donya niku sementara dibanding kehidupan besok nong alam akhirat. Bu, Allah ngerti Inna yawman inda Allahi ka mimma ta'udun. Saat temennya sedih nongersani Allah iku koyo sewu tahun nek wedi ditung nang <Sing> dukun. <Sing> Jadi nek dewi kok gelem labuh rekoso ngerasa awak gelem ibadah, Ngibadah waktu ini mong sedih Gino, okay? yeah. Tapi insya Allah untuk kebahagiaan selamanya besok na alam akhirat Amin Allahumma yeah. Saya seneng-seneng enak dukun ya terus sakit sak seneng ini ngesuk Mati Begitu mati entek seneng Ngarik ngari su Mongko sak lawase na udubi lahiming, Jadi yeah. wisna dunyo koyo mampir ngombe dagelang sisa Lu kok dagelang pripun Luh Gusti Allah ngendika, "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Dan kehidupan dunia tidak lain hanya senda gurau, menggeguyonan. Naten. Lho kok guyon pripun? Sugih ning guyon nang donya kok. Apa wong nek wis bahagiaan donya mesti bahagiaan alam kubur tekan akhirat? Ya urung karuwang. Gih napa nggih? Masyaallah. Wah sugih kok. Guan rumahnya megah sing gadah pecah tumon mayit nyaking selot mobilnya mewah sing gadah pecah tumon mayit ngibol klakson artane kata sing gadah pecah tumon mayit ngempet duit dan iki donya gagah ganteng gede dhuwur tegi diwatesi umur pira, umur 16 dumugi seket gangsal Wah, panjang wangi tegi, eh, eh, seket limo. tambah telung puluh, remuk kekaring nangar pelawang, lawang eh, eh. Sek eh, eh. eh, eh. tak watu. Sek mboten seke coba jan kepenak awak. Pun periksa Mbah Putu ni ora kober kabeh ge ana acara Harkotnas, napa niku Mbah? Hari Kondangan Nasional. Tak derekke kersa Mbah, kala-kala. Ah matur nuwun Mas, untung genom nom api angono ang sing ngeterake. Nom kranjingan lek kayak kae kaya gaene mutar Dan ini. Ya Allah. Gan, nanti ku diwates sih bu. Ayu gandes luwes kewes santik Ah, diwates si umur 16 tekan seket limo. Wah, bos saya panjang luwes kok yo, Oh, oh, biar bunga desa. Abang kirim butan parti nur malah nah, no, sing oleh Yanto. Iya naik sen, namun ya iya kayak melaku siti orang sengen dekin, cuma bareng kalo kalau Allah orang masih kini Allah mbak kalo kalau templo, istuwek yang berum beruang, nyetop putin malah di blayer pitih. Alah ya Allah oh, niki. Niki diwatesi ngaten niku. alam sing langgeng rane Terus no. jagat akhirat. Seindah apapun dunia akan hancur, ada alam sing langgeng jenengane akhirat. Suwan mringarsane bengera Wabeh doarak ngadep suwana ngersane Gusti Allah ingkang becik tumindakipun menawa kok lakune apik laku hablum minallah Allah yo apik laku hablum minannas kok brayan karo sak padha nandukun yo apik yektine mbesuke mulya oh ku oh Kalau-kalau oh, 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 oh. ah, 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 ah. kala usmanita baking vokalise si tuwek tuwek <tion> e sampir suwene mung bebasan koyo wong kang mampir Mulo ayo tambah sregep ngibate pendo mulya donya tekan akhirate Allahumma salli wa sallim ala sing ora iso ketok ora dupe niki. Lah terkenal Iwa bandung, iwa bandung apa iwa sepat. Wong yen gendeng ora wajib nglakoni salat. di tonggo rata tanggamu gendeng yo. Tuku beras diwadai karong soklat yen ngaku waras ya kudune nglakoni Kok oh, tanggane kula ngaku waras mboten nate salat pasmane ya kentir jegidekae kuwi Nang donya piro kaya mampir ngombe sregep ngibadahi muga-muga mulya donya akhirate Allahumma amin Urepiki Ora mung jajal-jajalan nanging urip iki prasasat ujian wong kang lulus munggo keresane pangeran wong kang taat kebek ngamal kebaksan Allahumma

lurip ningkek di uji karo gusti Allah sing lurus ujne sinten Pak Usman Allah ngendi nang Quran Allah khalaqal mau wal hayata Ria beluakum hukumm asan amalah gusti allah ingkang nitake manungsa digelarna ngalam donya diparingi pirang-pirang kanekmatane ana sing sarwa kecukupan ana sing sarwa kekurangan malah ana sing nang banyu pandane akeh pol polan ning pelit-pelit wong lu lurah sing ngendika wong kang lulus ujiane wong kang toat marang pangerane, akeh kebaku sripat mandeng semono tok sing lulus ujiane ayukum di antara kita ahsanu amalah bunga ngibadah susah tetap ngibadah amin Allahumma amin lo pesen <Sing> mulut dadi uang ngojo angga angga sik-sik <Sing> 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 nek nah, ana <Sing> men krasa ya ora burung bakal ketemu bunda isopo. sapa tanggane ta sing blanjake siapa sing masang teratak siapa? Amin. Sing nglayati ring salam ora petuk wonge sapa? Amin. Sing ngeduk langen nang kuburan sapa? Sing masang gendira cilik lelayu sapa? Intine wong urip tekan mati gawe ning repoti Ora rukun gebang. Nek matek men ngurep. Kapok. <tik> ya Allah. tekan kubur lurup raine dibuka dikladaki diurugi diita <tie> <tie> bodoh rak ngalami kafe lu ingkang badai ngerumi ini nere akan sugeng tindak <tie> tekan kubur lurup raine dibuka pas dibuka lurupnya muni apa oh jondaannya pemenang mbah tali ini duculi nara duculi tidak culat culi pipi gagapi, tempel ke bumi, dadep ke geblat naik maiti anggil madad Pak Usman, tendang cengkele bahutannya urip uratu aja, salat mati kurang aja, urip ke madad ke geblat, shalat mati main gampang Usman dadep ke geblat, apik, malu ini kok penek ke lemah alane gelu wis tugel ngamali kecoba perkara telu wis temoto api diadani komati geladaki tinggal mungkur durugi tidak tidak Sina terus ane jero kubur pet iku peteng uga rupa yen wis nyemplung ora butuh pakanan ndak mau nanti mireng kabar mayat itu iman martabak ada mayat ngeragas nih gusti. Ora butuh kiriman segolawu sing dibutuh kidungane eh, sedulur dungane anak sedulur sing donga minimal Robbana aghfir lana wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillal lil amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Minimal ning dhewe mumpun kulino saking tresnane sedulur njantowi sedo ben wektu dikirimi donga hubungan yasinan tahlilan alhamdulillah lillah niki Anak saya tunggu pribon minimal Robiul Firli wali-wali daya Warham Huma Kamar Robyani Sahiro. Aku tunggu ini gampang. Yang ngaji orang aciurat sih. kok ribet? Enggak napa? Ge? Ge? Neng neng anak soleh solihah alumni pondok sandung. Aku Wangtoman, pondok tunggu peluitan. Niku termasuk santri cetil. Paling orang ya jifatihah. Bila sudah Pak lan Mak kalau ingin nggak sambut ngupaini kulo kulo Al-fatihah. Audo bilah nashwa bolin jam bar luhur, bar asar Ila hadrati bapak lan mak ingkang sabun ngeragati kulah sekolah kalian ngaji tumbas Seragam, atul pitik sekawan al-fatihah lingan to tolap wong tuane sing rekoso temen anang gina wangge di matamu masih tersimpan gana kalah anjir kelingan tolap wong tuwa bapak gana ibu gana kaya puluhan jauh jarak ku tempuh nukai yuk kelingan bok nih tolap tuwa ya oke

Ayo monggo bareng-bareng ya Allah. Kadang ngoten niku. Isih hadiah Fatihah. Mbiyen kula ngayo kelingan jaman sekolah to. Sak kelingan yuk. Sekolah mbiyen saiki kon ngaji angel ki jan ketemu pirang perkara ngono lho. Ha ki ngaji ora nang jajan kok ya. Ora nang dodol to. Aja nang arep TV ki cimol, cilok, citul. Alah werna-werna kae ya Allah, ya Karim. Sekolah, biar nak sekolah ke paling sanggup ke ya pasaran tok wage karo paing manggelo nggih okay. liyane paling paing ora sanggu, aku ora sanggu, ora orang nang dodol lah oh, nek ngelih ndusil telo to masyaallah wong tuane labuhe gedhe kuwi bar asar mau bar pare billah bapak lan mak kula ingkang sampun ngrabiaken kula bekan tok kuadasan adol sawah telung tahun al fatihah kalingan ya wong tuwa pancen ngoten niku Om guru mulangi om mulangi nembangi apa-apa ini gue, okay, enggak bu, Nggih warna tembangan warna-warna wi wetaku insebayi pamtuwa sing openi nganti tumakosa iki lahir batin gemati mangkat sekolah sandiang pangan wis mulo aku wajib bekti bangun tuh Jenny. Tepuk tangan anak-anak. Oblak-oblak Kalingan aku mbiyen sekolah TK. Sing mulangi Mbak Yunaku aku mulu paling betu. ya Allah, niku. Pak Usman, Pak Usman, pripun? Tapi gek urip bandane paling oke tak omongi. Bondo akeh lamun mati ora melu. Bocu ayu malam becak sing nemu nang serambi sing nemu guyang guyu sing nang kubur cerah cerita tangisan sing nang kuadasan malah rebutan kapokmu saiki kok kapan sepisan malih masih ada kesempatan alhamdulillah Putra putrine diarake agama mentararah nggih Bu nggih men, men sing saleh salihah Allahumma amin Bapak Ibu jamaah pengajian ingkang ya. monggo menghadapi pilkada beda pilihane ora apa-apa tetep guyub rukun ya nggih nderek para kiai jarane nek wong meglangke nomor 1 bupatinen nomor 2 menapa gubernure nek ngene kula loro-loro kabeh monggo sareng-sareng Muga-muga anggenipun ngaos dengan tambah ilmu sing manfaat, ilmu sing barokah. Anggir pun matur awal akhirnya lulus min fatih pasang, anggir pangapunten Monggo kapung kasih doa nyon rida rahmatipun Allah ala hadinati sholihah al-fatihah Alhamdulillah minah syaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim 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 Iya karena Abu iya karena ini Mustaqim, surat al, al Adi nanam wa iril maktu alaihim walatolid, Robbi firli wali wali daya, Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad hayyidil lahu salim wa radhiyallahu ta'ala anhu ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalali wajhikal karim adhim sallallahi Allahumma arzuqna fahman nabiyyin bahyudal mursalin wa ilhamal malaikatil mughrabin Allahumma jalna wa ladana duriatina ala qaryatina wa